Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wala khala wala quwata illa billah. Monggo sesarengan muji syukur alhamdulillah wonten ing ngarsanipun Allah injang menika kula lan panjenengan dipun panggihaken malih. Menawi saderengipun kula ngayahi ingkang kedah kula tindakaken nyun sewu kursi ngajeng dipun pinaraki langkung rumiyin mumpung rasah rebutan. Monggo ingkang kantun supados mboten ribet kursi ngajeng dipun pinaraki langkung rumiyin. Nggih, sampun. Kula mboten wonten meksa niki. Monggo sak kersa. Ning eman-eman ngene lho wong sing ngarep sih lega kok sembunyi. Kita lajengaken anggenipun maos surah Al-Infitor. Al-Infitor kaca 17 sekawan. Rebo kepengker sampun dumugi ayat gangsal samangke ayat 6 dumugi ayat 11. Sampun minangke kula awali ayat 6. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Ya nipun panjang wonten mat lazim. Ai tasyd yen yaipun kedasipun tasyidaken hal sampun kedangon hal boten tarep hal nggih ya ayyuhan ini bengang non kepanggih sin nggih insanu ma panjang dua harokat ghor raipun wonten tasydipun gharraka birab baipun wonten tasydipun birab bikal karim boten pareng dikale niki naminipun tawalud dikale wonten boten pareng bikal nggih monggo sareng-sareng a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Karim ya nyamun kariem mangke ndak didukani Pak Kiai. Dukani Pak Ustaz niki mangke. Kariem mboten-mboten. Wong iki kok diwaca nganggo elak lentun. Karim ya karim amun kariem. Alhamdulillahirabbil alamin. Mboten bareng. Nggih nggih. Nika ayat ingkang kaping 6. Samangke ayat kaping 7. Alladzi kha niki mriki gerak. Wong niku wonten titikipun. Alladzi khalaqa niku nyekluk. Alladzi khalaqaka fasawwa wonten tasydipun nggih wawu fasawwaka fa'adalak sepisan malih alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak mboten pareng fa'adalak mboten pareng sebab niku ngagem ain mboten hamzah ning biasanipun sok sami gantos mboten krasa niki mboten krasa nggih alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak enggak alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak ayat kaping 8 fi itu panjang malih kawan dumugi gangsal
fi ayyi suratin ma syaa kabak kabak naminipun ames nggih atus bahan gembes mboten pareng wah memang kak gantos soft mboten dipun parengaken fi ayyi suratin ma syaa kabak enggak sareng fi ayyi suratin ma syaa kabak ayat kaping 9 kalla bal boten pareng kalla bal boten pareng kalla bal tukadzibuna biddin maka kalla bal tukadzibuna biddin boten bidiyen biddin nggih ayat kaping 11 wa inna ngagem ain boten hamzah wa inna alaikum lahafizin mangga wa inna alaikum lahafizin ha sampun digantung ngangge ha dadi laha nggih wa inna alaikum lahafizin niku gantos ha mboten pareng ha boten wonten titikipun yen wonten titikipun kha nah menika kesalahan-kesalahan baca Al-Qur'an langkung-langkung wonten basmalah niku sok akeh klerune Bismillahirrahmanirrahim ha dipun gantos ngangge ha Bismillahirrahmanirrahim kedahipun rahim ngoten nggih mengko kita wangsuli saking ayat 6 ta'awud أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك fi ayyi suratin ma syaa rakkabak kalla bal tukadzibuna biddin wa inna alaikum lahafizin alhamdulillahirabbil alamin mekaten mugi-mugi ndadosna kencenging panjenengan ngaji benteng dalam nggih semangat ngaji sampun ngantos kawon kali nenek ingkang sampun 100 sekawan kula pikantuk WA umur 100 sekawan tahun isih sregep ngaji tasih sregep napa ngaji moko tanpa kacamata lho masyaallah tanpa kacamata mangken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alna an-nasihin wa afhamana minal ulama'ir rasihin. Assalatu wassalamu ala nabiyyina wa maulana wa habibina Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallahi usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Haitsu azza wa jalla qala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا
Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Dumateng para sesepuh, bini sepuh, para alim ingkang kita mulyakaken, bapak-bapak, ibu-ibu, muslimin wal muslimah rahimakumullah. Alhamdulillah wonten enjang menika kita sedaya saged pinanggihan wonten majelis ta'lim menika kanthi inayahipun Allah, kanthi keberkahanipun, kanthi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita sedaya saged nindai kesaenan-kesaenan lan pengibadahan, terutama enjang menika kita hadir wonten majelis ta'lim menika bagian saking pengibadahan lan bagian saking kesaenan ingkang fadilah karunia kenikmatan ingkang badhe kita rasaken estunipun inggih ketenangan, ketentraman, mutmainnah kados piyambak menika digambaraken lebet wonten ing samanul jannah, wonten ing riyadil jannah, wonten pinggiran-pinggiranipun swarga utawi wonten taman-taman swarga. Mila estunipun tiyang ingkang asring mlebet wonten majelis zikir, majelis ta'lim menika estu badhe manggihi ketenangan hidup, ketentraman, dan juga nanti insyaallah badhe dipun dangu dening Allah Subhanahu wa taala nalika dipundhut dening Allah mlebet wonten alam barzah. Allah lajeng mrintah para malaikat ngucapaken ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hei jiwa-jiwa yang tenang, hei jiwa-jiwa yang mutmainnah, irji'i ila rabbiki, kembalilah kepada Rabbmu, fadkhuli fi ibadi, masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku, wadkhuli jannati, dan masuklah ke dalam surgaku. Fa insyaallah kita sedaya badhe mlebet wonten swarga nggih. Fa insyaallah. Salawat lan salam mugi tansah kunjuk atur dhateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhateng keluarganipun, para sahabatipun, para tabi'in lan ugi tabi'ut tabi'in. Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek muslimin wal muslimah rahimakumullah. Kita ngelampahi saum sebagai ketundukan kita dumateng Allah menika perkawis ingkang fardhu wajib. Perkawis ingkang wajib harus selalu diutamakan lan insyaallah fadilahipun inggih ageng, paling ageng menika nglaksanakaken napa ingkang dados kewajiban, napa malih saum Ramadan menika minangka rukun Islam nggih. Mila fadilah ing antasipun dipun sebataken dening Kanjeng Nabi as-saumu nisfu sabri. Poso kuwi setengahing saka kesabaran, setengahing saking kesabaran. Was-sabru wonten riwayat sanes, was-sabru nisful iman. Kesabaran menika sepalih setengahing saking keimanan. Mila sinten ingkang netepi saum Ramadan kanthi estu ya ihtisaban nderek dateng napa ingkang dados putut batasan tata tertibipun nderek dateng Kanjeng Nabi Muhammad SAW badhe kaparingan fadilah, gadai iman, gadai keyakinan ingkang kiyat. Malah mangke teng Al-Qur'an dipun ngendikaken ya la'allakum tattaqun, supados kita mlebet golonganipun tiyang-tiyang ingkang takwa. Mila keimanan ingkang dos pundi, kepercayaan yang bagaimana, keyakinan yang seperti apa di dalam Islam itu.
kita bersyukur wonten para ulama ingkang sami ningkasaken nggih perkawis menika perkawis iman. Wonten setunggal kitab ingkang judulipun Su'abul Iman. Su'abul Iman menika ingkang nyerat kathah nggih wonten ingkang naminipun Syekh Al Imam Zainuddin Al Maliyabari ingkang nyerat ugi kitab fikih Fathul Mu'in. Lajeng kitab menika dipun sarah dipun paringi ketingkasan dening ulama ingkang wonten Banten zaman Pangeran Diponegoro. Nggih. Zamanipun Pangeran Diponegoro sekitar tahun 1820-an nggih. Inggih menika Muhammad Nawawi bin Umar terkenal dengan sebutan Al-Alamah Muhammad An-Nawawi bin Umar Al-Jawi Al-Bantani dados imam masjid wonten Masjidil Haram dal semanten. Keng nopo kok dumugi Masjidil Haram, salah satu cerita dalam manakibnya, biografinya keranten dal semanten dicurigai dening londo karena ikut-ikutan mendukung gerakan Pangeran Diponegoro. Nek sakniki dipun wastani DPO, daftar pencarian orang nggih. Kathah intel ingkang ngiteri griyanipun sekitar masjid nggih. Lajeng wonten sekitar Tanara menika pun tercium dening murid-muridipun Imam Nawawi Muhammad Nawawi menika lajeng diinformasikan beliau segera hijrah. Nanti khawatir ditangkap Belanda, ditangkap Belanda. Lajeng hijrah wonten Mekah sekaligus tindak haji sekaligus mulazamah pinanggih datang para alim diantaranya pernah bertemu dengan ulama-ulama ingkang hidup pada abad ke-12 Hijrah Syekh Zaini Dahlan Syekh Zaini Dahlan menika gurunipun Syekh Abu Bakar Sato. Syekh Abu Bakar Sato gurunipun Kyai Haji Hasyim Asy'ari lan Muhammad Darwis. Muhammad Darwis belajar kepada Syekh Abu Bakar Sato menika sekitar 8 bulan pun saged menguasai kitab I'anatut Thalibin, kitab fikih Syafi'iyah. Lajeng saderengipun kondur menika diusulake dening Syekh Abu Bakar Sato jenengmu ganti wae. Sebagai seorang guru menyarankan kepada Muhammad Darwis jenengmu diganti inggih lajeng dipun gantos ganti Ahmad Ahmad. Lajeng Abu Bakar Sato ingin tafaul dengan gurunya namanya Zaini Dahlan, dipendet Dahlanipun. Lajeng naminipun dados Ahmad Dahlan. Jadi Kiai Haji Ahmad Dahlan lan Kiai Haji Hasyim Asy'ari niku setunggal guru dalam hal fikih sama memakai mazhab Imam Syafi'i mangke saged dipun waos biografi dan kisah-kisah perjalanan belajaripun. Imam Nawawi utawi Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi menika nyerat kitab ingkang nyarah maringi keterangan dhateng kitab Su'abul Iman, dipun paringi judul Qami'ut Tughyan ala Mangdumati Su'abul Iman. Niki inti keterangan-keterangan kitabipun inggih ngenani cabang-cabang keimanan. Keranten wonten hadis Nabi kang ngendikaken al imanu bid'un. Iman menika wonten cabangipun. Wa sab'una su'batun. Kinten-kinten 70-an. Mangke enten ingkang ngendikaken 77 cabang keimanan. Fa afdhaluha sing paling utama saking cabang keimanan menika qaulu la ilaha illallah. Ucapan la ilaha illallah. Malah mangke anten hadis kata sangat ngendikaken nggih kuncine swarga menika nggih kalimat la ilaha illallah. Miftahul jannah la ilaha illallah. Lan sinten ingkang sedanipun
saged nglafataken kalimat tahlil la ilaha illallah dakhalal jannah. Mila ngaten menika sangat perlu untuk didawamkan ya. Terus kita anggen nglafataken kalimat menika nek perlu ngantuk ngoten nggih Bu ya. Nek badhe sare niku ya mapan sare sampune ndonga kalih zikir la ilaha illallah la ilaha illallah terus ya, mangke ngantos keturu ya. Nah mangke dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala akhir kalamnya adalah la ilaha illallah. Saged to Bu sare lajeng bablas itu saged mboten? Nggih. Kepengin sing ngoten niku mboten? Niki kalau bicara mengenai keyakinan mangke dumugi bab al-maut. Sedaya cabang-cabang keimanan sak mangke kedah saged dipun amalaken supados iman kita menika leres lan sempurna. Nggih. Menawi mboten nggih wonten kekiranganipun bab imanipun mangke wonten kekiranganipun. Dan iman itu kalau sudah meresap di dalam dada, maka seorang akan memiliki kemampuan dalam hal ainul yaqin, ya, penglihatan dengan keyakinan. Nek wong Jawa ngarani ilmu batin, duweni ilmu batin. Ya. Maksudipun basiroh, cara pandang yang tidak hanya melihat apa yang ada di depan mata. Istilahipun boten namung napa ketok mata ngoten nggih, boten namung sing ketok mata, wonten perkara sing ora katon tidak kelihatan mata kita. Tetapi kita harus yakin bahwa itu pasti ada dan pasti wujud. Nggih. Kados wonten majelis taklim niki teng mriki nembe wonten malaikat-malaikat rahmat menaungi malaikat rahmat keranten Allah ugi menurunkan rahmat datang majelis-majelis taklim lan majelis zikir. Ning dhewe mboten saged pirsa nggih, mboten pirsa nggih Bu jenengan. Nggih. Nah, nai maos hadisipun cetha hadise sahih dewi kudu yakin ingkang mirsani kanthi ainul yakin bahkan dumugi hakul yakin bahwa di sekitar kita ini sedang ada malaikat-malaikat latadzau ajnihataha sedang mengepakkan kedua sayapnya maknanipun derek lelenggar di teng samping ibu-ibu wonten malaikat Bu saged pirsa mboten saged dengan mata batin, mata hati. Harus ditumbuhkan rasa keyakinan menika kelawan napa ingkang kalebet ayat-ayat khobariyah lan hadis-hadis Nabi ya terutami ingkang mutawatir ingkang sahih mesti bener, mesti ontene ngoten nggih. Nggih supados napa sami ndongaake kita sedaya sing gelem ngaji mau di majelis taklim zikir mila niat ngaji hadir wonten majelis taklim niku namung murih ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Nek ming kepengin pinter ngapalake pandai definisi ngerti hukum-hukum ya, niku dereng jamin ya, dereng jamin dados tiyang ingkang iman ingkang takwa ingkang saleh salihah dereng jamin ya. Nyatane senuk gur-gurnya niku nggih kuburane salib. Padahal rumiyin zaman riyin dikenal sebagai napa? Sebagai ulama apal Quran gitu. Anamung wonten ingkang nulis tesis menelusuri senuk gur-gurnya ngantos kuburane teng Londo. Tibane kok salib. Kuburane salib. Padahal dulu dikenal ulama pinter, luwih pinter ketimbang awak dhewe. Ning boten nggadahi iman ingkang leres nggih. Naudzubillah min dzalik. Mila nggih pandangan batin mangke ngantos saderenge kita sami jumeneng para malaikat ngucapake ning dhewe ya ora krungu. Qad budilat sayyi'atukum hasanat. Sami ngucapake ngoten. Temen bakal diganti tumindakmu sing Allah kelawan tumindak sing becik. Iki nek wong do sregep ngaji berarti tindakipun utawi
lampahipun ya karakteristiknya, akhlak perilakunya badhe sae ya. Bahkan keimanan ingkang kados ngaten menika kedah kiyat ya. Kedah kiyat keranten mangke dhewe kudu iso ngalahake setan ya. Nek ingkang ngalang-alangi niku jane setan. Sehingga basirah awak dhewe niku dadi ragu mama. Ya, setan pancen pun dilaknat dening Allah. Maka dalam persoalan kematian ya, kematian secara hakikat yang sesungguhnya inggih makhluk yang pertama kali mati adalah iblis. Iblis. Kalau maos tinggian kitab tafsir itu kaget. Duh, iblis kok dikatakan ya, makhluk yang pertama kali mati ya. Padahal ya, iblis niku mangke keteranganipun ya urip ngantek dino kiamat. Maka ketika Allah menghancurkan penduduk Nabi Nuh sampai onten banjir bandang ya, niku kan semua makhluk telah dibunuh, telah dimusnahkan oleh Allah SWT. Mestine setan jin yo entek kabeh ngoten. Ya, ternyata tenggen sirahipun ya iblis setan niku nenek moyangnya setan jin niku iblis gonceng gandul ting kapale Nabi Nuh ya. Sehingga dia masih tetap hidup ya, masih tetap hidup ya. Nah, artinya yang dimaksud ya pertama kali makhluk yang mati adalah iblis inggih menika atine sing wis mati ya. Hati yang sudah mati sehingga dilaknat oleh Allah SWT njuk golek kanca bisik-bisik awake dhewe ya supaya mamang ragu ora usah yakin nek mengko niku wonten kehidupan setelah mati. Maka makna lain dari kalimat yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi, yang mengeluarkan dari yang hidup kepada yang mati, dari yang mati kepada yang hidup. Niku maksudipun inggih manah hati manusia ya, semula hidup ya, kemudian bisa menjadi mati ya, semula mati bisa menjadi hidup. Nah, manah ingkang saged napa istilahipun gesang dipun wastani salim, qalbun salim. Imam Ghazali menika wonten kitab ya, Ihya Ulumuddin, lajeng wonten ingkang mensarah utawi memberi ikhtisar, menyimpulkan supaya gampang dipahami gitu. Niku lajeng diparingi judul qalbun salim. Qalbun salim ya, hati yang sehat, hati yang selamat. Kalau seorang memiliki hati yang sehat, hati yang selamat, maka pandangan basiroh, pandangan batinipun menika saged dumugi langit, saged dumugi alam malakut. Alam malakut niku napa to? Dewi nggih kedah ngertos nggih. Alam malakut menika kathah dipun tingkasaken dening para ulama, ada dasar ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi, peristiwa yang pernah terjadi nggih. Inggih alam di luar bumi nggih. Saged arupi alam yang disebut dengan kerajaan-kerajaan di langit nggih. Saged arupi alam gaib, alamnya para malaikat dan jin nggih. Saged mangke minggah malih saking alam malakut wonten alam jabarut nggih, wonten alam tenginggil langit Sabtu niku dipun wastani Sidratul Muntaha nggih. Sidratul Muntaha menika menurut Dr. Nu'aim Yasin dalam kitab judulnya Kitabul Iman, pun wonten terjemahanipun padosi Kitabul Iman karya Dr. Nu'aim Yasin nggih. Lan ugi wonten Kitabul Iman karya Az-Zindani, menika seorang menteri agama teng Yaman ya. Seorang yang diakui kealimannya ya. Menika mari ketingkasan bilih ada dasar ayat-ayat yang beliau teliti. Sidratul Muntaha menika panggenanipun roh para nabi lan para siddiqin, para nabi rasul siddiqin, suhada solihin, calon-calon penghuni surga ya. Tenggen Sidratul Muntaha mangke teng surah Az-Zumar dipun tingkasaken
setiap pagi dan sore digiring untuk tamasya ke surga, ya. Melihat ya nopo to swarga teng jerone enten napa, ya. Namung nembe pareng melihat-lihat saja, belum boleh masuk, hanya berada di taman-taman surga, ya. Kira-kira remen sangat boten Bu? Pengen enggal-enggal ngertos taman swarga napa boten? Pengen boten Pak? Mila tiang iman niku sangat merindukan untuk berada di taman-taman surga. Ya. Nek teng donya niku sak indah-indahnya taman di dunia, mengke baleni meneh ya wis ngono kuwi. Ya. Sing pun nate teng Bali, teng Sanur Bali, mangke jenengan tindak mriku melih nggih pun ngoten niku. Kula gadah kanca dados guru SMA. Niku sok ngetutake piknik, ya. Niku kok masang status, kalau komentari wah seneng ya iso teka Bali. Wah bosen Pak, ya. Kalau wis bola Bali ngeterake bocah-bocah, ya. Iki nek ora mergo tugas ya wegah. Padahal dhewe sing urung tau nggih kepengin mriko, ya. Masya Allah. Artinya kalau ya yang namanya surga, ya, keindahan-keindahannya menika mbon boten saged dibayangake melih keindahan itu, ya. Niku kok enjang sonten dhewe arep digiring, ya insyaallah ya nek gadai iman badhe digiring tamasya, ya. Nggih saking para nabi rasul rombongan-rombongan sesuai derajat-derajat ingkang mangke wonten ngarsanipun Allah, nggih. Sedaya menika nggih saged kita yakini menawi kita nggadahi basirah. Nah, ing napa kadang dhewe kok ragu, isih wedi, napa Bu? Wedi dipundhut, nggih. Padahal nek kepengin pirsa taman swarga niku lak sedo rumiyin gitu, nggih. Nek mboten sedo mboten saged. Wong sing teng donya mawon kok kudune munggah teng langit teng Sidratul Muntaha. Nah, roh-roh tiang iman soleh solehah paling mboten niku sing derajat sing dhewe napa kudu ngraih, syukur-syukur saged dados syuhada, nggih. Syuhada niku tiyang ingkang mati syahid, ruhipun menika kan istirahat mapan tinggen tembolok-tembolok burung berwarna hijau, nggih. Niku mboten lajeng teng jero weteng mboten, nggih. Kados burung yang memiliki seperti tempat tidur saking gedene, nggih. Njur diajak mabur menclak-menclak wonten pohon-pohon taman-taman swarga. Padha karo di kendaraan iso mabur, njuk gaweane piknik mawon ngoten. Niku syuhada, ya. Tingkatan sainggilipun siddiqin. Siddiqin niku tiyang ingkang jujur. Dalam beragama dia jujur, ya. Artinya ya siddiqin menika biasanipun kalangan para aulia Allah, wali-wali Allah, ya. Termasuk ingkang sampun cetha dijamin siddiqin inggih Abu Bakar. Sahabat Abu Bakar As-Siddiq, ya. Keng napa kok para ulama dipun ngendikaken dening Kanjeng Nabi derajatipun ya, dibanding tiang iman umumipun menika ya perbandingannya 1:700 derajat, ya. Manggene swarga niku trape niku ping 700, ya. Saben sak trap sak derajat niku jarak perjalanan 500 tahun. Niki para alim, para ulama, nggih. Siddiqi mila kula dikak kanthi ucapan tahmid alhamdulillahilladzi, segala puji bagi Allah yang telah ja'alna menjadikan kepada kita an-nasihin, orang-orang yang memberi nasihat, wa afhamana, dan memahamkan kita inggih saking minal ulama ir-rasihin, kalangan para ulama ingkang ilmunipun mendalam. Bila penting sangat nggih mengkaji seratan-seratan para ulama, nggih. Kitabul Iman, Su'abul Iman menika nggih saya sangat dipun waos, nggih. Lajeng nah kalau kita baca sejarahnya Imam Nawawi ngaten menika, nggih. Menika rumiyin wonten nggih, kula namung ngetos teng YouTube,
pengajiannya Profesor Dr. Akil Husain Al-Munawir, dulu mantan Menteri Agama era SBY ya. Menika nate nyerat tesisipun S3 itu mencari manuskrip ya, kitab Al-Mawardi yang ada 34 jilid ya. Dipun napa badhe dipun napa paringi keterangan-keterangan kangge napa kangge skripsinya kangge napa istilahipun tesisipun ya. Menika kedah teng Londo, ternyata yang sing nyimpen manuskripnya teng Londo ya, teng Londo. Jadi Belanda dulu kalau menjajah di samping mengeruk hasil bumi juga mengeruk kitab-kitab karya para ulama ya. Termasuk teng mriku ya. Ternyata di Belanda ada perpustakaan di bawah tanah ya, yang jauhnya 1,5 kilometer khusus kangge karya kitab tulisan ulama-ulama Nusantara, ulama Indonesia ya. Menika jauhnya 1,5 kilometer ya, kitab-kitabipun sing dipun serat ya, ulama-ulama Indonesia. Dhewe niku sing pun diwaca sepiro ya, ternyata banyak sekali. Lah salah satunya niki Qaumi utughyan ala mangdumati su'abul iman ya. Nggih, menika termasuk sarah kitab tentang keimanan ya. Mangke menawi keimanan kita kiat kanthi dasar pokok asring melafadzkan la ilaha illallah nggih, niku dari sisi amalan lisan nggih. Mangke amalan batinipun kedah mukhlis ikhlas anggenipun ngucapaken, amalan jawarihipun kedah mangertosi tuntutan saking kalimat tauhid la ilaha illallah. Mila penggen tahlilan biasanipun niku dibuka kanthi ayat Quran, fa'lam annahu la ilaha illallah. Ning sayang sekali enggak dipahami niku maksudnya kalimat niku nggih. Sekedar hanya diucapkan karena wujudnya wong kok dora sregep ngaji gitu, dora sregep memahami keporo ucapan tindak tandukipun lampahipun menika kok bertentangan kali ucapan la ilaha illallah. Berarti niku sing ngucape pripun gitu nggih. Karena perintah Allah diawali dengan ya fa'lam, fa teng mriku fi'il amr nggih, perintah. Kita dipun perintah napa mengilmui, mengetahui ya, kalimat tauhid la ilaha illallah. Mboten namung diucapake, nek wis sregep ngucapake dhewe kudu ngerti lho, dhewe ngucap kok mosok ora sadar apa sing diucapake ngoten. Kedahipun dingilmoni ya. Nah, diantaranya untuk mengilmui tentang tauhid la ilaha illallah, kita harus belajar kitab-kitab tentang keimanan ya. Kitab tentang keimanan sehingga nuwahaken mangke basirah yang jernih. Dan diantara tuntutan-tuntutan keimanan menika saum Ramadan ngeten iki. Maka dengan saum niku saged ngasorake setan ya. Kemuliaan puasa diantaranya adalah untuk mengalahkan syaitan. Lah terusipun mboten usah dikalahake setan teng wulan Ramadan lah ampun dibelenggu pun dibondo nggih leres ya. Dalam keterangan sarah hadis tersebut maksudnya adalah setan jin ya. Setan jin memang dibelenggu nggih. Mila tiyang badhe tumindak sae teng Ramadan niku kok napa gampil sanget gampil ya. Hanya kenapa ada yang tidak puasa, kenapa ada orang puasa marah-marah, ora do sabaran nggih. Cerita sarek buka garis sedilit posone buka tudung saji bapak-bapak nun sewu nggih. Niku biasane wong kula nggih nate ngoten niku. Pun onten nasi 1 piring sambel sayur ning isih takon liyane. Orang gawe takjil kok, orang gawe bukan kok. Lha niku napa sing teng dur meja. Kadang-kadang dipun gaweke kopi mboten kebeneran nggih. Napa mulih nek pun yuswa 50 sak peminggah Bu niku suami panjenengan banyak napa banyak salah paham, banyak kesinggungan. Kenapa? Karena banyak tumpuan darah kotor, lajeng akal pemahaman nggih mulai berkurang.
daya nalar nggih mulai berkurang Pak nggih, dipun sadari mawon nggih. Mila nek sampun sami saling memahami nggih mangke boten dados perkawis, artinya nanti tidak jadi pertengkaran dan napa masing-masing menumbuhkan kepahaman ya, kesabaran ya. Nah, siapa yang berkuasa akan menundukkan setan, mengalahkan setan. Nek wis iso ngalahke setan, dia akan bisa memandang, melihat alam malakut paling boten. Alam malakut ya. Alam malakut diantaranya pernah dipraktekkan dan bukti nyata zaman Nabi Zakaria ya. Zaman Nabi Zakaria ya. Kullama dakhala 'alaiha ya. Boten surah Ali Imran ayat 37 nalika napa Nabi Zakaria ngopeni Maryam sebenarnya bukan anak kandung Nabi Zakaria ya. Wonten ketingkasan Maryam karena anak yatim, ada yang menyebut karena terjadi paceklik larang pangan ya. Lajeng diopeni dening Nabi Zakaria ya. Karena beliau Maryam menika anak dari ya, bibiknya sendiri ya. Jadi kemudian ya, dipelihara Allah memberikan takdir kepada Nabi Zakaria sebagai pemelihara Maryam. Maka saat itu sering Maryam ditaruh di bagian sebelah kanannya saat beliau beribadah berkhidmat di masjid ya, yakni bagian mihrab di sebelah kanannya mihrab. Maka falamma dakhala 'alaiha Zakariyal mihrab ya, maka ketika ya, Zakaria masuk ya, ke dalam mihrab ya, menemui teng mriku ya, Maryam kok sudah ada makanan padahal sedang akan dikasih makanan, ning kok wis ana buah-buahan ya, kok wis ana buah-buahan, sehingga Zakaria bertanya anna laki hadza, lho kuwi saka ngendi panganan kuwi, buah-buahan itu dari mana ya. Lajeng dipun jawab qalat ya huwa min indillah ya. Innallaha sungguhnya Allah ya yarzuku ya, mayyasa'u bighairi hisab. Sesungguhnya Allah memberi rizki kepada siapa yang dikehendaki tanpa batas. Lah niku lho sing jenengane rezeki saking alam malakut ya. Dari sesuatu yang gaib, sesuatu yang tidak terlihat. Mila kuncinipun sing jenengane rezeki kalih ajrun atau ujroh niku benten ya. Rezeki dengan upah niku benten ya. Kalau upah biasanya sudah ada ukuran-ukurannya. Tapi nek rezeki biasanya pun layak tasib ya. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ora dinyono-nyono jumlahe biasane nggih akeh tenan ya. Jadi rezeki yang tidak disangka-sangka. Kadang-kadang rezeki niku diawali saking keloro-loro Bu, keloro-loro. Kula wonten rencang cerita di tangga niku anake pun ajeng mendhet ijazah nggih, ajeng ujian ajeng mendhet ijazah mboten saged nggih, ora ndek duit. Njuk utange akeh, utang rono rene ora ana sing percaya nggih. Njuk golek anake pun napa mutung nek ora iso bayar ora gelem mangkat sekolah. Saking bingunge Bu, ing tengah dalan karo mikir niku akhire malah kecelakaan. Tabrakan mlebet rumah sakit nggih, sing nilai akeh tenan nggih, mari duwite turah iso bayar anake. Kadang-kadang rezeki direwangi keloro. Mboten ngertos niku nggih rezeki to niku ya. Artinya tidak mesti rezeki niku saking utang, saking nyambut damel dereng mesti ya. Artinya ada alam malakut supaya pandangan kita tembus, keyakinan kita kiat bilih perkara Allah mesti bisikane setan. Karena kecenderungan fitrah manusia adalah pada ketauhidan dan kebaikan. Dia tunduk patuh dengan syariatnya Allah. Kecenderungan manusia ngoten. Ning kok dadi njur domba lelo niku mergane wonten setan.
Nggih. Lah setan niku paling wedi nek nggodha wong alim, nggih. Wong alim, nggih, ketimbang nggodha wong ahli ibadah ning bodho. Ketika Rasulullah mau sholat jamaah, Rasulullah menika pinaringan mukjizat bisa melihat setan, nggih. Jenengan saged mboten Bu melihat setan? Saged Bu. Saged. Nek ana wong nesu-nesu ngamuk niku nggih setan niku. Mila nek teng poso Ramadan ngeten niki setan dibelenggu setan jin. Setane menungso banyak berkeliaran sehingga satu dengan yang lain saling mempengaruhi. Dadekake wong niku kadang-kadang boten saged terkendali senajan poso. Mergane setane menungso niku sing godha. Ngeten nggih. Jadi lingkungane wis do kesetanan nggih. Pergaulannya bahkan mungkin satu keluarga niku ana sing kesetanan. Nah, naudzubillah. Nah, sehingga kalau orang itu ya, bisa menyaksikan alam malakut, dia akan kuat keyakinannya. Ya, napa melih mangke ya, meningkat malih keyakinanipun ya dumugi menyaksikan seolah-olah ya ada alam surga, alam neraka ya. Ada kenikmatan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Kaya-kaya niku sampun dinone iso ngerti swarga kalih neraka. Walaupun jasad fisiknya masih di bumi, ini seolah-olah dia itu tahu neraka niku ya gambaran-gambaranipun dos pundi. Mila wonten kitab judulipun Tahwifum Minan Nar ya. Niki napa kalau dulu ada terjemahan zaman dulu saya masih kecil ya tulisan Salim Bahres ya. Niku hidup sesudah mati ya, ada ya. Kalau yang akhir-akhir ini ada Hadil Arwah ila Biladil Afrah ya. Niku nggih mengenai surga, khusus mengenai gambaran swarga terus pundi urut-urutanipun ya, diterjemahkan dengan judul Tamasya ke Surga ya. Monggo dipun waos ya. Niku pengetahuan kita semakin mendalam, maka semakin kiat keyakinanipun ya. Sak mangke dumugi ainul yakin dan hakul yakin. Lah perkara napa kenging napa kok dhewe niku kadang-kadang mamang ragu isih wedi nggih. Nun sewu Bu, menawi pun yuswa 50 sapeminggah niku pun tuwuh raos kangen sanget datang swarga nggih. Kangen sanget dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dipun tumbuhkan mahabbatullah ya, mahabbatullah mangke saged kita kaji nggih napa niku mahabbatullah ternyata wonten ilmunipun menumbuhkan rasa cinta kita yang paling utama hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Menawi panjenengan dibelenjani cintanya oleh suami dibelenjani dening istri niku mboten usah napa ketun banget nggih, mboten usah ketun banget nggih. Rumiyin wonten kisah seorang ibu suaminya dolim nggih, sering dia napa istilahipun jarine mbiyen ki cinta ning kok nyatane ya perilakunya nyelekitake membuat hati kalau orang melihat itu sakit mestinya. Tetapi piyambakipun tawakal bersandar kepada Allah karena yang dihidupkan dalam hatinya yang paling dicintai menika namung Allah Subhanahu wa taala. Ya, biarlah engkau berbuat dolim, aku masih punya kekasih yang selalu kurindukan yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Niki bukti kecintaan seorang kepada Allah. Nah, yuswa pun 50 sapeminggah pun mapan. Kangen sanget dumateng Allah. Malah nyuwun donga supados husnul khatimah. Jenengan nyuwun husnul khatimah itu lah berarti nyuwun sedo to, ya. Gitu. Nyuwun sedo dalam keadaan baik gitu. Artinya yang mati bukan sesuatu yang menakutkan, ya, bukan. Hanya memang kalau usia 50 ke bawah rata-rata niku nek wonten pengumuman kematian mesti makdek ngoten nggih. Makdek njur napa? Donga ya Allah kula ampun riyin gitu. Lah mboten enten sing kok dhisiki aku ya. Aku kok ora dhisik mboten ngoten ya. Nek pun yuswa sang dosa 100 tahun lah biasane ngoten iki.
Soalnya pun bosen urip gitu. Wis kesel banget urip gitu. Sehingga kalau ada pengumuman kematian kok disi aku yo. Nah, artinya seorang itu sampai pada keyakinan bahwa kehidupan tidak hanya sekarang saja. Ya. Perjalanan alam yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala menika terus berjalan warni-warni alam itu. Dengan sampun kita napa lampai, kita lalui adalah alam rahim. Ya, alam rahim niku paling nggih 10 bulan lah katanya. Nah, Imam Syafi'i ngantos 2 tahun itu keistimewaan ya. Kemudian ya, nanti hidup di bumi lebih lama, hidup di alam barzah lebih lama. Lebih lama. Kranten apa? Menika sampun dados sunatullah. Sinten tiyang yang sedo ket zaman Nabi Adam. Dumugi sak menika lak tesih teng alam barzah, nggih. Artinya kehidupan yang lebih lama. Nanti ya, masuk lagi yang namanya alam ba'as, alam kebangkitan. Ya. Alam kebangkitan menika mangke nggih lebih lama. Ya. Satu hal yang kita nukilkan sedikit di kitab ini, ya, bilih ya, onten alam ba'as. Ya, setelah manusia mengalami alam barzah, kemudian nanti akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kedah yakin sangat kanthi basirah. Al imanu bi annal khalaik yusakuna ardul mahsyar. Bahwa ya, keyakinan kita juga harus kuat, manusia atau ciptaan-ciptaan Allah nanti akan digiring ya, ke dalam ardun, tanah atau bumi ya, al mahsyar yang disebut dengan mahsyar. Napa niku mahsyar? Wa huwa nu'minu bi annal khalaik yusakuna jami'an ba'dal ba'ti wa nusuri ila ardil mahsyar. Keyakinan bilih manungsa sedaya ciptaanipun Allah yusakuna digiring seluruhnya ya, setelah dibangkitkan dari alam kubur ya, wa nusuri ila ardil mahsyar, dan dikumpulkan di bumi mahsyar ya. Napa niku mahsyar? Al muwaqif, yaitu tempat untuk berhenti ya, tempat untuk berhenti. Jadi kita nanti ada perkumpulan global manusia semuanya ya, digiring menuju al muwaqif, tempat untuk berhenti. Wahya ardun baydha, itu adalah tanah putih ya, asaf sofa ya, asaf sofa, tanah yang rata lurus, la fiha iwajan wala amatan ya, tidak ada lika-likunya, tidak ada belak-belokannya, tidak ada gundukan-gundukannya. Wala alaiha rabwatan yahtafil insan wara'aha ya, tidak ada bukit dan juga jurang-jurang yang manusia bisa bersembunyi di balik bukit ya, dan jurang tersebut ya. Wala hawadati yang khafadu ya, tidak ada jurang-jurang yang dia bisa berlindung dari penglihatan yang lain. Anil ayuni maksudipun dari penglihatan ya, fiha di dalamnya. Bal huwa sa'idan wahidan, bahkan di situ ada satu tanjakan. Basi itu la tafawuti fihi ya, yang membentang ya, sampai apa niku naik turun. Jadi ada nanti ya, mendaki, tetapi niku lurus ya, lurus ya, dan ya, semua bisa melihat satu dengan yang lain, padahal dibangkitkan dalam keadaan telanjang bulat ya, dan belum dikhitan. Itu hadisnya ya, telanjang bulat dan belum dikhitan. Apakah dibangkitkan itu berarti Allah menciptakan lagi makhluk yang baru? Boten, ya, boten. Karena hakikatnya nanti mati kita semua masuk ke alam barzah niku tasih onten sayun sohir jiddan dengan kawastanan al-badroh, sesuatu yang sangat kecil sekali yang disebut dengan biji ya, yang nanti akan tukul seperti tumbuh-tumbuhan tukul nih ya, tukul tumbuh ya, seperti kalau di musim hujan tiba-tiba depan rumah wonten bayem ya, padahal dulu musim kemarau digoleki bijinya mboten ngertos ya, itu bagian dari tanda ya,
napa kangge memahami piyambak benjing nggih ngoten ya. Dia akan ditumbuhkan ya dengan usia rata-rata semua sama sekitar 33 tahun. Ya, usia saat gogot-gogote, kuat-kuate, ya, ganteng-gantengnya, ayu-ayune gitu. 33 tahun ya. Nah, kemudian ya di situ ya yusakuna ilaihi zamaron ya. Yusakuna ilaihi zumaron ya. Dia digiring ya, di tempat tersebut berbondong-bondong rombongan-rombongan nggih. Lah dhewe niku badhe mlebet rombongane sinten rombongane sinten. Nah niki teng mriki wonten rombongan-rombongan yang disebut di sini marotibun nasi fil hasari mutafawutihi ya. Tingkatan-tingkatan rombongan niku benten-benten ya. Wonten ingkang arrokibu rombongan sing nggawa kendaraan, numpak kendaraan. Ada tungganganipun, inggih rombonganipun al-muttaqi, yang ingkang takwa. Wa minhum, dan dari mereka ada al-masyi, yang ingkang melampah, rombongan yang berjalan kaki ala rijlaihi, dengan kedua kakinya. Wa huwa qalilu amali, wong sing duweni iman ning amale ming sethithik. Niku golongan sing ora numpak kendaraan niku napa numpak kapal ya, kapal sikile dhewe nggih maksudipun ya. Wa minhum al-masyi ala wajhihi, wonten malih rombongan sing mlakune nganggo wajahe, nganggo sirahe diwalik mlaku kok nganggo sirah pripun nggih. Wa huwa al-kafir, dia rombongannya orang-orang kafir. Summa tasarrufu an-nasi minal mawaqifi ilal jannati awinnar. Lajeng digiring, diarahkan semua rombongan itu kepada surga atau kepada neraka. Fayamurruna ala sirat, maka rombongan itu kemudian melewati as-sirat. Lajeng fa ummatu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala sab'ati anwa'in, umat Nabi Muhammad SAW ketika digiring ya melewati jembatan as-sirat menika terbagi menjadi 7 golongan ya, terbagi menjadi 7 golongan. Tutuk kalau singkat mawon pun kelas gitu dari ngantos jam 9 itu lebih 5 menit gitu. Ini pun jam 9 kita tambahi gangsal menit gitu. Ya. Biasanya wong poso gitu sabar gitu. Dan saya ya. Yang pertama siddiqun ya, golongan siddiqun ya. Wal alimun ingkang nomor kalih, lajeng ingkang nomor 3 wal budala nomor sekawan, was suhada nomor gangsal, wal hujjat ya, nomor 6 wal muti'un ingkang nomor 7 wal asun ya. Wal asun napa keteranganipun fasadiqun, orang-orang siddiq ya, yamurruna ala sirati kalbarqil khatib, orang yang masuk pada tingkat derajat siddiq melewati jembatan as-sirat kaya dene kilat menyambar nggih, mak cerap ngoten mawon nggih, cepet sangat nggih. Lajeng al alimun, tiang-tiang alim para ulama ya, Rasulullah ngendikaken al alimu ya kal kasairi ambiya Bani Israil. Ulama-ulama di zamanku, zaman Nabi Muhammad SAW menika kados zaman sak menika nggih, kados para nabi ing zaman Bani Israil. Kedudukanipun niku kados para nabi ing zaman Bani Israil. Nabi niku lak jumlahe kuatah sanget nggih, ya, kuatah sangat. Tidak terhitung, kita nggak bisa ngitung jumlah itu. Namun ingkang kalebet nabi rasul niku biasanipun ya 25 nabi rasul. Mestipun jumlahnya banyak sekali ya. Nah, al-alimun menika anggenipun nglewati sirat karihul asif, seperti angin bertiup kencang ya. Seperti angin bertiup kencang. Mila nyedek-nyedek mawon kalih para ulama kayak milu digandeng gitu. Dengan izin Allah, dengan rahmatipun Allah. Nomor 3 al-budala. Budala niku wali
ingkang biasanipun dikenal wali abdal. Wali abdal niku estunipun wali yang mulia. Ya, wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Ya, rumiyin teng Indonesia wonten istilah wali songo. Niku pancen nggih alim tur ahli ibadah, ya. Kita nggak bisa menelusur sejarah itu, ya. Cerita-cerita tentang diukur ngangge ilmu hadis sanad niku boten saged, tapi sejarah membuktikan di Indonesia memang ada wali songo. Ya, dan wali-wali sampai hari ini ada. Wali adalah kekasihnya Allah. Nah, mereka nanti melewati asirat katoiri fisaati yasiroh, seperti burung-burung yang terbang dalam waktu yang singkat. Seperti burung yang terbang dalam waktu yang singkat. Nomor sekawan wasuhada, yang dia ingkang mati syahid mau membela agama Allah, ya, melalui jalan dakwah, jalan berperang, ya. Kados rumiyin zaman Pangeran Diponegoro sekitaripun niku wonten kiai-kiai, malah wonten panglimanipun, ya, yang dulu pernah, ya, di Magelang. Nah, ngantos nggadahi putra yang terkenal menguasai fikih Syafi'iyah, ya. Kalau orang-orang Indonesia mau belajar sanad fikih Syafi'iyah kedah teng mriki. Inggih menika Kiai Abdurrahman Abdurrauf niku panglima Pangeran Diponegoro. Salah satu yang bareng-bareng kalih Kiai Mojo Kiai Sentot Prawiyodirjo. Lajeng putranipun naminipun Kiai Dalhar, nggih, Watu Songo, nggih, Kiai Dalhar. Lajeng Kiai Dalhar punya putra naminipun Mbah Mat niku, Mbah Mat Watu Songo. Mila kuburanipun kan kata dipun ziarahi, estunipun sejarahipun niku alim, orang yang paham fikih Syafi'iyah, ya. Nah, niku ringin mbahipun dados napa suhada, ya, panglimanipun perang Pangeran Diponegoro, ya. Dia akan melewati asirat kal farsu sabiku yamuruna, ya, fi nahari, ya, fi nisfi nahari, ya. Dia bagaikan kuda balap, ya, dalam napa istilah pun setengah hari dia melewatinya, ya, melewati asirat waktunya hanya cukup setengah hari karena dia naik kuda balap, ya. Lajeng nomor gangsal wal hujjat yang ingkang sampun tindak haji, ya. Orang-orang haji, orang-orang sudah melaksanakan haji, yakni yaumuruna fi yaumi kamil wal muti'una fi syahri. Lajeng ingkang nomor 7 menika muti'un, ya. Tiang ingkang haji menika sehari penuh, ya, sehari penuh dia melewati selamat dumugi swarga, ya. Nggih, Masya Allah ingkang sampun tindak haji niki dipertahankan haji mabrurnya, nanti melewati asirat hanya 1 hari. Yang terakhir al muti'un, tiang-tiang ingkang taat menika anggenipun ngliwati asirat dalam waktu syahrin 1 bulan. 1 bulan, ya. Insyaallah mangke ketingkasanipun saged dipun waos piyambak utawi wekdal-wekdal sanes saged kita tingkasaken insyaallah. Mekaten ingkang saged kita aturaken, mugi-mugi kita saged paham, dipun paringi rezeki tambahan ilmu lan tambahan pemahaman. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana wa lil mu'minina wal mu'minat وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا فآمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته